Nggih, matur nuwun dumateng kadang pamatri budaya ingkang sampun paring palebur dumateng sang para patunulya. Langkung-langkung karawitan saking Mardi Utama ingkang mijil saking dusun Paten ingkang dipun pangresnani Bapak Maryanto Selan. Ingkang sampun kepareng atur panglipur dumateng sagung para tamu menulya, mugi-mugi nambahi eca ingkang sami lelenggahan. Kados wonten sasmita saking Among Sasmita bilih pinanganten sampun paripurna ingkang rasuk busana pramila adicara upacara adat pangging pinanganten sarimbit tumuli badhe kala adani. Kairing pradonga kananta hangungkung yayah cantaka mulya jroning warih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma sholli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ma wala amma ba'd. Sih tentrem rahayu mugi tansah kajiwa kasarira jengandika dalasan kula. Hayu hayu rahayu rahayu niskala durga mendak kala sirna. Katur kunjuk wonten ngarsanipun para pepundhen, para sepuh pinesepuh aji sepuh kasepuhan wonten ing dusun Paten ingkang satuhu dahat kinabekten ingkang pantas pinundi. Para ngalim, para ulama, para kiai, para pangarsa agami ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi linanggung panjenengan Bapak Haji Muhammad Afifuddin ingkang kita derek saka takdimi ingkang satuhu luhuring budi. Pra pangemban-pangemban ing praja Satriya Nagari linanggung panjenengan Bapak pangarsa desa, Bapak pangarsa dusun ingkang tansah rumeksa jejeking tata cara adil murih rahajaning kaprajan wonten ing Desa Paten Adiwinangun ingkang satuhu berbudi bawa laksana. Dumateng para kadang muda ridho tumarana lumeberipun tuwas sagung para tamu sinedahan ingkang kinireban robing samudra Yana Basuki. Saderengipun kula warmani lekas wekas kedya urih uwit mardya purwa madya tuwin wasana saged umah kados Raharja kalistir ing sambikala semangga kula dherekaken tasanggihan raos puji dalah syukur wonten sahadap Gusti ingkang Maha Kawasa nggih Allah Subhanahu wa taala. Awit saking sih welasanipun baraikun ingkang arupi katentreman kabagan mewah kaharjan satemah wonten ing siang punika panjenengan kula saged kempal manunggal wonten ing praharjan punika kanthi winantu ing karaharjan pramila pantas kawedhar pangapunten Gusti Kang Maha Kuwasa kanthi kalimat tahmid sesarengan kula dherekaken alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat lan salam mugi tansah kitaraken sejalma pinilih kang Sang Gusti ingkang sampun menang hanapi sesegatan mustikaning jagat sesekaring bawana
nenggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi panjenengan kula kareken pinaka umatipun ingkang pikantuk pitulunganipun pikantuk syafaatipun wonten yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Sagung ngetulak tamu sedherek kang tansah snubara ping samudra Yono Basuki. Kanthi linambaran trapsula ing budi sapa wantu-wantu diagong eksama dene kula pun Dayat Jaya Utama kepareng cumantaka lumar atur nenggih awrat mudidayipun kadang sepuh kula pun Bapa Gunawan Celih Dalah kala wangsa kinendharaken lampahing adicara panggih pinanganten saribit wonten ari kalenggan siang punika. Namung sadèrèng wong lenggana kula hamga bote larik alit ingkang kothok ing seserapan mewah asor ing samukawis. Pramila tanjang kaping trapsila punapa dene cepet cewet atur kula ing mangke kula tansah angadang lumutring sih samudra pangaksama. Wontene urut rencana ing adicara panggih pinanganten sampun wonten ari kalenggan siang punika kula aturaken mekaten. Titi laksana sepisan nggih pambuka kalajengaken lumaraping pinanganten putri kapurwakan kanthi beksan Plana Sewandana. Kalajengan lumaraping pinanganten kakung dupi angancik adicara srah panampi. Parantene adicara pasah ing mangse badhe katros saking Bapa Setiawan pinaka sulih sarwa saking panjenengan Bapa Somonur Wibowo Dalah Dewi Ibu Dewi Widianti ingkang pidalem wonten ing dusun Gawok Ringin Sengi Kecamatan Dukun. Tanggaping sasmita daya katapi diling Bapa pangarsa dusun Paten nggih panjenengan Bapa Kadus Bapa Asmari pinaka atur sulih sarwa saking Bapa Gunawan Celih Dalah Ibu Kistia. Dungkap adicara salajengipun upacara adat panggih pinanganten sarimbit. Dene adicara ingkang anggonen nggih wasan pustaka suci Al-Qur'an kalajengaken adicara sumene ingkang sepisan kanthi ing mangke badhe wonten lelipur saking kadang-kadang pamatri budaya nggih paguyuban Mardi Utama kanthi lumantar besan Bambangan Caking. Panandene urut rontoning adicara ingkang angka 8 nggih atur pambagiyarja Yono Basuki saking keluarga ingkang Hamengkogati bilih ing pangke badhe katros saking payun Bapa Arifin Angelin. Kanjeng adicara salajengipun nggih adicara sumene ingkang angka kalih ing mangke ugi badhe wonten panglipur kanthi beksar prawira utama. Dene adicara ingkang angka 11 nggih Wursitawara saha Astumpara ingkang semake badhe kastos saking panjenenganipun Bapa Ustadz Haji Muhammad Afifuddin. Dene adicara ingkang kaping 11 utawi pungkasan nggih panutup. Sagung ngadilake kehormatan mekaten kalau munggah rurut rencana adicara ingkang badhe angrenggani adicara upacara panggih pinanganten wonten ari kalenggan siang punika.
Sagung para tami kakung saputri kang tansah sinubasa ing samudra akrami. Ndungkap adicara ingkang sepisan nggih pambuka. Sumangga adicara panginipin lan sarimbit wonten ing ari kalih punika kita bikak kanthi wawasan basmalah serengan kala dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun mugi-mugi kanthi wawasan basmalah kala wau pahargyan prasaja ing ari kalih punika saged umpah kanthi lulus raharja kalistir ing sambikala. Ndungkap adicara ingkang kalih nunggih lumarabing pinanganten kakung, pinanganten putri. Namun parandene badhe kapurwatan kanthi beksan Klono Sewandana. Tansah gagah tanpa jiwa risang bala Sewandana ning madyaning pasewakan gandrung sumpaning ayo kayuyun kataman rondo lah risang Sewandana ya bangkit ing madyaning pasewakan ing pamuji meminta datan kang kantun nyawiji ing karsa lumarap kantila barandris no
ing sasmita si Subamangala Jaka Klana Sewandana arsa mapak pinanganten putri saking Panti Busana arsa manjing ing sasana rinengga nggih sasana Adimulya sasana pinajang tan Pandara kedringan Sarpaja pinanganten putri mijil saking Panti Busana arsa manjing ing sasana rinengga ing sasana Damar Pinasri saya caket saya cetha saya ngalela ngigla pinanganten putri kabeh ing Rama Ibu saha kadherekaken dening para wanedya ingkang endah slistiyana ing warni ingkang samya ngasta kembar mayang saha sanggan pinangka paranti jangkaping tacara pinanggih panggihing pinanganten sarimbit lon-lonan genera lumaksana pratandha nengen aros pangati-ati dan lon-lonan tanpa antara dangku sampun dumugi ugian kang tinuju dasar madya yang pasuryane dadeke mekolai sesolai melangone lelewane anuju prana tuhu wanedya ingkang beti maring kagunge kembar mayang tinancep ing kanan sak ngajenging pawiwahan dening Ki Juru Sumbaka nelingke saking Rini Salon gilir gumanti wanita ingkang slestya ing wani kundur wonten ing papan ingkang sampedya
banruping samudra Yawana Basuki sampun paripurna lumareping pinanganten putri sampun lenggah anggara ras wonten ing Dampar Pinasri tegese lenggah piyambakan ing semu tansah mawantu-wantu raipun ingkang kakung jengkaring pinanganten kakung ambiyada kanthi ladrang kodhok ngorek. Tanggaping sasmita sang risang pinanganten kakung dupi pirsa lamun wis tenga dening kang garwa lamat-lamat ketinggal Sri Atmaja penganten kakung ingkang kepareng arsa mijil wonten ing Dampar Pinasri kapurwatkan kanthi manggalaning Ki Suba Manggala nenggih Ki Cantang Balung sinten to menika Ki Cantang Balung nenggih ingkang dipun kaasta saking panjenengan Bapa Lilik Triyantaka nggih kadang sepupuan saking panjenengan Bapa Gunawan Soleh dasar luwes sesolahe jumangkah lon-lon lan ngati-ati pinanganten kakung ngagem busana ingkang angimba Narendra tinon king Mandrawa katon agung Prabu miwah Prabawa agung ateges kebak ing kaendahan ingkang sanyata adiluhung Prabu pindha jejering Narendra kang kebak ing kawibahan luhur dene Prabawa sakti sinung Prabawa adi endah melongane dasar penganten kakung bagus pasuryane Mikolai piadege katon lamun bawa laksana bebudene seumpama tamtama sakti tanggung jawab prapti ngendhon genya lumaksana tansah ababar esem kang sarwa mangis kejawi ngaturaken agunging pamatur nuwun ugi nyuwun tambah donga pangestu saking sagung para tamu minulya. Tandhina salon-lonan jumangkah sampun dumugi papan kang tinuju nggih papan panggihing pinanganten Sarimbit. Kandhek genya lumaksana tumuli angancik adicara srah panampi
sampun binoyong dening Sang Suba Manggala Diahayu Renta Fabila. Diahayu Renta Fabila kampit dening Rama dalasan Ibu Nuninjih Bapa Gunawan Salah dalasan Ibu Kistiyah. Unggianing sedya wis tumapak ing gati atur sah panampining putra temanten Saribit. Parandene para bapa ingkang sampun pinatah pinituting dening keluarga ingkang hamengku karya Saribit Karo. Kalau suwun mingkah wonten ing amparan ing saperluang ngampingi kanthi jumeneng keket raket wonten ing saking amparan. Dumateng panjenenganipun Bapa pangarsa dusun ingkang mijil saking gawa ringin kula suwun minggah wonten ing amparan. Jumeneng jinajara dhateng panjenenganipun Bapa Sarna sumangga. Lajengipun nundi panjenenganipun Bapa Asmari, Bapa Kadus kala suwun minggah wonten ing amparan. Jinajar jumeneng Cek cek kalian Bapa dalasan Ibu cek Gunawan Saleh. Sampun satata jumeneng kanthi hanot ing manah mangke upacara panggih tumuli kawitan mangke ungeling gending kala sigek sangyaning para tamu. Para pinenggah kakung sumawon puting sadurat kinabekten menggah lajuning upacara adicara serah panampi tumuli kaadanan. Mangke upacara sajengipun nuninjih saking Duta Saraya ingkang mijil saking gawa pos nuninjih saking panjenenganipun Bapa Sarna Nurwibowo dumateng panjenenganipun Bapa ingkang sampun pinatah pinituting dening keluarga wedal kalau sumanggaken nuwun nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'il mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kunjuk sagunging para pepunden, para sepuh pinisepuh dalah kasepuhan ingkang tansah anggo ngamestuti pupaning kautamen ingkang pantes sinudarsana. Wonten pasanipun para alim, para kiai ingkang siang tanpa ratri tansah semanding kemahayu ing lahi ingkang tansah kula hormati. Wonten pasanipun pangemban pangbating praja satriyane negari wonten ing wewengkon Desa Paten, Dusun Paten nggih Bapa Kepala Desa, Bapa Kepala Dusun ingkang berbudi luhur. Wonten pasanipun Bapa Gunawan sekalian garwa ingkang kula hormati. Wonten pasanipun putra Pinasarimbit ingkang tansah amanggi suka basuki. Wonten pasanipun para rawuh kakung Sumawur Putri ingkang pantes sinugata ing pakurmatan ingkang kula hormati. Kanthi purwakane ngatur monggo sesarengan muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring karuhmatan kanikmatan katitik wonten ing trikalenggan punika panjenengan sedaya dalasan kawula waget kembal manunggal wonten menika papan kanthi wilujeng kalis ing sambikala Allahumma amin.
Selawat sarta salamipun mugi tansah kasanjungaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita antu-antu sawatipun saha pitulunganipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Dumateng para awak kakung sumawon putri ingkang pantes sinugata ing pakurmatan. Kula mriki kumawantun madheg jejeg anggempil kamardikan jenengan jika sami ingkang sakeca skecawan pandikan kinen mriki kapiji saking panjenenganipun Bapak Sarno Nurwibowo sekalian garwa sepados matur wonten panjenenganipun Bapak Gunawan ananging boten piling semangke anggen kula matur kirang nuju prana kalau tansah anggono nyuwun lumunturing agunging pangaksama. Dumateng para rawuh ingkang pantes sinugata ing pakurmatan. Bilih kula mriki sakadang marak sowan wonten dalemipun Bapak Gunawan ingkang sepisan ngaturaken silaturahim. Jangkep ingkang angka kalih. Bilih kula mriki sakadang marak sowan wonten dalemipun Bapak Gunawan kinanti salam taklim saking panjenenganipun Bapak Sarno Nurwibowo sekalian garwa kunjuk panjenenganipun Bapak Gunawan saha sesepuh pinisepuh wonten ing dusun Paten kanthi kula ikraraken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manggah wigatos sing pamatur kula ing salajengipun bilih kula sakadang marak sowan wonten dalemipun Bapak Gunawan ingkang wigatosipun anglarapaken utawi masrahaken putra pinanganten Jalu. Putra jalunipun Bapak Sarno Nurwibowo ingkang ases silih Andika Dimas Damara. Kawula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Gunawan kasuwun andhapaken menggah tataning agami saha negari. Pramila ugi kawula aturaken dumateng sesepuh pinisepuh wonten ing dusun Paten. Mbok bilih panjenenganipun Andika Dimas Damara. Lenggah dalem wonten ing dusun Paten kula sumanggaken sawetahipun anggenipun paring seserpan menggah kridaning bebrayan. Kilen panjenenganipun namung ageg jlog-jlogipun nanging menggah obahing bebrayan tasih kathah kekiranganipun utawi tasih kotong menggah seserpanipun. Ingkang salajengipun bilih panjenenganipun Bapak Sarno Nurwibowo sekalian garwa angaturaken oleh-oleh ingkang boten sepinten awujudipun namung menika rondo tondo katresnan menggah panjenenganipun Bapak Sarno Nurwibowo kalian panjenenganipun Bapak Gunawan sekalian garwa. Ingkang salajengipun mbok pilih kula sakadang anggenipun marak sowan wonten dalemipun Bapak Gunawan kirang sopan santun kirang subasita pramila kula sakadang tansah nyuwun papunten lan mbok bilih wonten ing pahargyan titilaksana menika ing semangke sambut kaanggep paripurna pramila kula sakadang badhe nyuwun pamit medal pasilan pramila nyuwun tambah doanipun mugia kula sakadang anggenipun wangsul wonten rompahipun piyambak-piyambak tansah pinaringan kawilujengan. Nyuwun pamunten wonten ingkang liput niki mbok pilih benjang dinten Sabtu wekdalipun sasampunipun bakda luhur putra pinanganten Sarimbit kasuwun nglarapaken wonten ing
rompokipun Bapa Sarna Nuwribawa wonten ing dusun Gowok Ringin. Pramila dumateng Bapa Gunawan sak kulawarsa kasuwun rawuhipun. Mekaten menggah ingkang dados atur kula menggah tanangipun basa saking panjenenganipun Bapa Sarna Nuwribawa pramila saking kala kathah klepatanipun tansah mawantu-wantu nyuwun papunten. Kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satuhu tatas titis cetha terwaca atur pangandika sang pindhana tira sampun kepareng hamasreng pirangaten kakung. Daya-daya tanggaping sasmita saking keluarga kang Bapa Gunawan Soleh. Giya kanampi lumantar juru wicaranipun nggih Bapa pangarsa dusun manggalaning dusun dumateng paning Bapa Asmari wekdal sa pangenan kala semangaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin mursalin. Allahumma sholli ala nur mubin warsata rahmatal lil alamin. Ya Allah ya Muhammadi alati jabahaku mubin amma ba'd. Kunjuk dumateng sesepuh bini sepuh dalah kesepuhan ingkang tansah dahat kinabekten. Dumateng para sesepuh, aji sepuh, langkung-langkung, Bapak Kepala Desa-Desa Paten ingkang tansah kita hormati. Dumateng Baroyo Agung Bapak Sarno ingkang mijil saking Gowok Ringin ingkang kita hormati. Dumateng para alim, para ulama, Bapak Kiai, langkung-langkung Bapak Haji Ustadz Afifuddin ingkang kita dereki lan kita tenggo doa lan maidhah hasanipun. Keluarga agung Bapak Gunawan sak kula wangsa ingkang kula hormati lan sedaya tamu undangan ingkang mijil saking Gowok Ringin ingkang kita hormati ugi, langkung-langkung keluarga agung Sanggar Mardi Utomo ingkang kita hormati ugi lan kita tresnani. Monggo kita langkung ngujahaken puji syukur wonten ngaswun Allah taala ingkang sampun paring nikmat rahmat hidayah lan inayahipun sehingga wonten ing rikalenggahan punika kita saged kempal manunggal wonten dalinipun utawi pahargyan nikahipun keluarga agung Bapak Gunawan kanthi boten manggih alangan setunggal punapa. Sholawat wa salam kunjuk junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo menggah syafaatipun pitulungipun benjang ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Para pilenggah sedayanipun saderengipun kawula matur gempil kamardikan panjenengan sedaya awet sekeca lawan pangandikan kula miji saking keluarga agung Bapak Gunawan sak perlu matur dumateng keluarga agung Baroyo Agung Bapak Sarno. Namung saderengipun kawula nampi menggah atur saking Duta Saraya Bapak Sarno estu kula nglenggana gadah kalepatan keliputan estu kula nyuwun agunging samudra pangasami. Ingkang sepindah nampi atur saking Duta Saraya Bapak Sarno ingkang sepindah silaturahmi. Kita tampi silaturahmi panjenengan sedaya keluarga agung Bapak Sarno mugi kanthi silaturahmi pikantuka amal kesaenan doa kagem putra wayah
ingkang wedal punika nembe nglampahi sabagdanipun ijab kabul. Mugi kanthi silaturahmi ngrekakaken kakedangan keluarga agung Bapak Sarno wonten ing Gawa Ringin kalian dusun Paten mugi amberkahi sedayanipun. Lan salajengipun nampi salam taklim katur dumateng sesepuh pinisepuh dalah kasepuhan langkung-langkung keluarga agung Bapak Gunawan sakula wangsa. Kita tampi kanthi kula ikuraken waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lan salajengipun wasegati pepanggihan wonten rikalenggan punika bilih keluarga agung Bapak Sarno amasrahaken putra jalunipun Mas Rizky. Mas Andika Dimas Damara. Kula badal wakil saking keluarga agung Bapak Gunawan nampi kanthi tangan kekalih putra Bapak Sarno lan kula aturaken dumateng Bapak Gunawan sekeluarga langkung-langkung sesepuh pinisepuh wonten ing dusun Paten. Lan salajengipun tentunipun babagan apanggulunthah putra putri pengantin sekalian. Tentunipun estu sami wonten ing dusun Paten tentunipun kaglunthah saking keluarga agung Bapak Gunawan. Ugi semangkih putra putrinipun Bapak Gunawan mbok bilih cemondhok wonten ing dusun Gok Sabrang kasumandhakaken dumateng keluarga agung Bapak Sarno. Lan salajengipun nampi oleh-oleh kula tampi kanthi ikhlas penggalih. Mugi-mugi wujud oleh-oleh punika andayani menggah keluarga agung Bapak Sarno kalian Bapak Gunawan ngraketaken kekadangan mugi lestantun sedayanipun. Lan salajengipun tentunipun benjang dinten Setu suwau dipun aturaken keluarga agung Bapak Gunawan kasuwun nglumparaken putra pinanganten sekalian wonten ing dusun Gawa Ringin. Nyuwun donga pangestu dumateng keluarga agung Bapak Sarno lan sedaya pilenggah. Mugi dinten Setu saged lumampah kanthi lancar boten manggih alangan setunggal punapa. Lan salajengipun saking keluarga agung Bapak Gunawan mawantu-wantu nyuwun donga pangestu lan kaberkahanipun dumateng sedaya sesepuh pinisepuh, sedaya tamu undangan, langkung-langkung keluarga agung saking keluarga agung Bapak Sarno kalian keluarga agung Bapak Gunawan kanthi nyuwun donga pangestu kagem putra putrinipun ingkang wedal punika anglampahi derek satemaning agami nikahaken mugi kanthi donga pangestu semangkih nglampahi berbayan enggal Gusti Allah tansah paring ijabah napa ingkang dados panyuwun putra penganten sekalian. Doa sedaya kasuwun keluarga maupun kalian sedaya putra temanten
tentunipun kados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pados pangpot jiwa rejeki tansah paringi gampilan rejeki ingkang kathah ingkang barokah, langkung-langkung rejeki putra wayah. Putra wayah ingkang soleh solihah. Tentunipun sedaya handayani putra temanten sekalian Gusti Allah tansah paring ngijabah. Lan salajengipun tentunipun sasampunipun pepanggihan wonten ing rikalenggan punika sampun paripurna. Keluarga agung saking Bapak Sarno badhe nyuwun pamit medal pasilan. Tentunipun saking budal wonten ing saking dusun Paten ngantos dusun Goringin, mugi-mugi tansah paringi keselamatan sedayanipun soang-soang. Tentunipun semanten ingkang saged kawula aturaken mbok pilih kathah kekirangapipun, kathah kalepatanipun estu kula pribadi nyuwun agunging samudra pangaksami. Langkung-langkung keluarga agung Bapak Gunawan kalian Bapak Sarno. Semanten kita akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun paripurna adicara srah panampi pinanganten sarimbit